Ya Allah, jika saya tidak layak mendapat rahmatmu, maka rahmatmu yang layak mendapatkan saya. Artinya gayuhan kita, amal kita nih rahmati Allah ora ngarang gayuh. Tapi rahmati Allah cukup untuk menggayuh kita. Kok kita di dasar jurang pun Allah cukup menggayuh. Sukses ya, Ji, untuk interviewnya nanti. Pak, Aji keterima kerja, Pak. Pak, Aji lulus, Pak. Beda masa, satu rasa. Sukun spesial baru. Bismillahirrahmanirrahim wal maqalah al hajat wal isrun. Wal maqalatu te maqalah al hajat wal isrun kang kaping 1 lan 20. Iku ngene. Ikhtara ba'dul hukama arba'a kalimatin. Ikhtara milih sapa ba'dul hukama sebagiane pira-pira sing bijak. Mesti ahli hikmah nu ahli sunnah rasul, ahli wong sing bijak. Milih arba'a kalimatin ing papat pira-pira kalimah. Maknane kalimat yang mriki arba'a jumalin tegese papat pira-pira jumlah. Di jumlah itu satuan kalimat sing wis dadi kalam nih. Min arba'ati kutubin saking papat pira-pira kitab samawiyatin kang bangsa langit. Minat Taurati saking kitab Taurat. Terus ada ahli hikmah yang menyimpulkan Taurat itu menjadi empat kalimat, empat nasihat, empat pegangan. Siji man radiya bima atau huwa istaroha fid dunya wal akhirah. Man desapane wong radiya iku ridho sapa man. Manan ridho iku puas, seneng banget. Bima lan perkara atau kang wis paring hu ing mas sapa Allah taala wa taala menar rezeki sange rezeki. Wong sing ridho banget ambek apa saja sing diparingno Allah. Mesti istaroha mongko bakal istirahat sapa man. Mesti rileks sapa man. Soro tegese ilang, soro tegese dadi apa ta'abu apa repote man hudaiban iku ilang. Nanti ana wong ribet ya mergo golek sak dhuwure. Wong ngerti ribet, bojo sitok ben loro, loro ben telu wis ribet tok napa. Di bojo elek ben bojo napa? Ayu wis ribet tok. Di bojo cerewet kepengen meneng malah ribet tok. Ya ngenteni stroke. Kena bojo cerewet kepengen meneng ya ngenteni apa? Stroke. Milih di stroke kok cerewet. Malah cerewet alhamdulillah. Kok nganti mati napa? Cerewet. Soro mongko dadi apa ta'abu apa payeman iku daiban iku ilang. Fid dunya ing dalam dunya wal akhirat dan akhirat. Allah ya korban rainan ya, mulane gampang ridho dadi wali no. Biasanya kalau masuk Jogja setengah kali, wow jam setengah sekawan masih. Gak melok sekolah, melok liburan. Tapi kalau seneng, berarti bangsa kita kaya, iso liburan. No? Wa minal Injil lan sanging Injil. Nah keterangan sanging Injil ngeten. Man hadama syahawati azza. Man desapane wong hadama iso ngruntuhno sapa man. Asyahawati ing pira-pira syahwate. Eman tegese wong karo kakang tinggal sapa man mustaqatin nafsi ing barang-barang sing dibrantani nafsune. Azza mongko luhur sapa man. Sora tegese dadi sapa man iku kawiyan iku kuat di dunya ing dalem dunya wal akhirati lan akhirat. Orang bisa mengalahkan syahwatnya pasti dia akan kuat di dunya wal akhirat. Kuat ning dunya mergo ora tergantung wedok, ora tergantung dunya. Kuat ning akhirat karena itu ndak bebani nanti. Nah, ning dunya kowe katut wedokan sing haram, ning dunya yo berat mergo tergantung, ning akhirat dadi hisab, dadi berat. Sebab kowe kabeh wis berat terus tak jamin wis ora usah kok takok contone wong liya. Soale kowe kabeh ku berat. Mbok nak bar ngaji iki tobat kita ora. Ora tobat ya ora apa-apa pangerane saged sepurane. Wa min az-zabur. Mesti ya tobat tapi ora usah tenanan. Malah tenanan ra iso, ora bakat. Nah, cara wong tasawuf ngoten ya, cara wong tasawuf iku nyifati manusa tobat iku mung. Kita terlatih mensifati Allah itu tawwab, zat yang memberi tobat. Kita ada ingin tobatul ah, barokah idroke Allah, barokah susulannya Allah. Akhirnya kita jadi takdir nopo tobat. Makanya terminologi fikih itu harus dikurangi. Meskipun fikih itu baik, tapi kadang-kadang harus dikurangi. Pentingnya dikurangi adalah kalau kita terlalu fikih itu selalu mengisnadkan itu merumuskan bahwa semua perilaku itu dari kita. Wong ora disepuro pangeran arah tobat. Seakan-akan Allah itu butuh tobat kita untuk diterima. Akhirnya kita bikin syarat tobat itu betul, komitmen ra bakal baleni. Lu rai-rai kok sampean kan yo aneh. Apa meneh ada pantangan ojo baleni iku piye. Wong ro sing sitok wae jek eling sesuk yo kepengin meneh. Ngono iku wis ra usah tobat ngono iku kowe iso kan? Ora iso, ora usah ngono. Wis pokoke Allah iku tawwab, zat sing akeh memberi tobat. Jadi kowe ra kepengin lah lala bar salat astagfirullah. Ngono apa wis seneng. Piye-piye Allah iku ora butuh ibadahmu, ora butuh bener. Allah butuh ngakoni bahwa yang kita dapatkan semua itu kabeh kersane Allah, nikmate Allah. Makanya ini penting ya. Malah kula nu donga favorit niku. Donga sing diajar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi itu berkali-kali ngajari kita gini, ya Allah, jika amal kita, amal saya, amal kita ndak sampai, nggak layak untuk menggayuh atau mendapatkan corong Jawa gethek, gethek rahmati jenengan. Tapi rahmati jenengan cukup gethek kita. Itu contoh gampang wong menek wit ya. Misalnya wong gethek wit kok gantare ra cukup. Aja kok darani ki terus ra iso untuk buah, iso wae buah ceblok. Artinya kita gak usah terlalu percaya ikhtiar kita, kita ini siapa? Saya ulang lagi ya. Misalnya ono wit klopo atau wit pelem, terus kowe karena gak hidup nganggo gethek. Gantar, cara mriki apa gethek? Gantar. Genter. Terus genternya ora cukup. Kamu jangan terus berkesimpulan ra bakal untuk buah. Rahmatnya Allah nggak terbatas. Iso wae kowe ora usah genter, buahe ceblok. Kayak kowe saiki mangan pelem padahal ora diwitit, lalas dikeki wong. Ya sembuh pangeran apa ngersakno gampang. Kayak kamu-kamu kan ya ora tau kepengen tobat kepengen ngaji. Aku roh cilikmu mesti kepengen dadi wong sugih. Lu ngerti-ngerti ceritane kowe ujug ngaji Nashoihul Ibad. Oh nak gak rahmate pangeran gak iso. Aku yakin ayo ora iki sing cita-cita ngaji Nashoihul Ibad. Ayo ngaco. Ayo ngaco. Gak ono blas ya. Ngerti-ngerti kancane-kancane ngandani terus ngaji. Rodok mutung ngaji, frustasi ngaji. Ngerti-ngerti ngaji. Iku kabeh rahmate. Gak iso kita untuk rahmat mergo amal kita iku apa? Ana ayat walau la fadlullahi alaikum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada walakinna wa yuzakki may yasha. Umpama ora rahmate Allah iku ora iso kita dadi wong bersih ora iso. Tapi Allah yang membersihkan kita. Ngerti-ngerti kok kowe iku seneng ngaji. Aku yakin asal wong Indonesia mulai sing bosen melarat. Oh cita-citane dadi bos. Wes iku serang arah ben dadi wong ngaji. Wong kula udah kenangan. Niki cerita-cerita nyata. Niki cerita wong tiyang pun kapundhut mergo ceritane iki. Pak Zaini itu sudah profesor, pernah rektor di UI. Nanti cerita kula, Pak Bah, cita-cita kula cilik kula dadi bos tebu. Karena kayak cilik ku agar jaluk tebu diamuk londo. Dadi roh mandor tebu kepengin sampai donga ben dadi mandor tebu. Jare beliau, umpama tukang putih sembadan ya ora mandor tebu. Artinya gini, semua anak-anak itu kan punya cita-cita sesuai konteksnya. Lha umpama lu dituruti pangeran tak taqabbal wa minna minkum taqabbal ya iya kan. Jadi barokah rahmat Allah kita bisa seperti ini. Nah, makanya tensi fikih itu ya dikelola tapi tidak usah berlebihan. Kita harus kadang pakai tensi tasawuf meskipun tidak seluruhnya itu tadi. Kabeh itu mergo rahmati Allah. Amal kita tidak cukup. Ya kalau baleni malih, makanya Nabi donga Allahumma illam akun ahlan an ablu wa rahmataka wa rahmatuka ahlun an tablughun. Ana sing maca antubal ligoni tapi sami mawon. Ya Allah, jika saya tidak layak mendapat rahmatmu, maka rahmatmu yang layak mendapatkan saya. Artinya gayuan kita, amal kita ning rahmati Allah ora ngarang gayo. Tapi rahmati Allah cukup untuk menggayuh kita. Mbok kita di dasar jurang pun Allah cukup menggayuh. Kalau di kitab tasawuf, mau lebih ngeri lagi. Ada seorang ulama ditakoi, andaikan tobat mengetuk pintumu, kemudian tobat bilang saya ingin ikut kamu. Lalu reaksi kamu gimana? Jadi tasawuf saya ada butuh tobat, toh kubek pangeran. Karena apa? Sebetulnya ini kan disiplin ilmu saja. Saya ulang lagi, ini disiplin ilmu saja. Rungokno. Awas kena salah paham. Tak rewangi melok macet. Kalau macet itu sumpah nang pol. Kalau 1:30 jadi bogem seneng. Jadi Indonesia ra sido punah, ternyata cek kelar perainan. Sumpah nang ora usah cilik-cilik dolan model ngono ibuke kadang ya maton macul ya Allah rahmate jenengan jembare. Wong anake wong maton kok wisatane tok Jogja. Yo niku yo blonjo, yo selfie. Kocak tapi Indonesia. Lho aku wong parek pangeran, kang ngono iku yo seneng wae. Ora koyo kowe. Kowe wong drengki. Gara-gara prainan Jogja macet, repot kabeh. Ane pegane grutu ora tau ora wong liya seneng ikhlas. Dadi uteke wis elek. Ora oleh utek ngono iku ora oleh. Ngono kok daftar wali kuwi uteke hasud tok. Paham yo? Sing seneng Jogja macet ya seneng, ra macet ya seneng cara roken padha wae dhuwitku. Rezeki padha wae macet ra. Dinikmati no. Nek ora anak wong melarat engkek selfie ku nangis. Ya Allah, ternyata sing seneng ra anak presiden tok, ora anak bapak, anak wong melarat ya iso. Ora usah eling no nek mboke melarat ben lali ben. Kadang dadi kiai ku gak insyirah sadri. Mulane ora wali-wali, tak delok daftare durung mlebu mergo. Teke ku cek napa? Hasud. Wali ana KPU-ne sembrono, ana KPU-ne. Ana daftare, ana registrasi, terus ana bendaran. Ana bendaran, ana cangkem wis. Duwe iki kamu. Gayane jenggot terus seneng. Gaya tok. Nah, jenggotan seneng duwe. Ya ora apa-apa. Duwe kena wong saleh juga apik mesti. Ora aja suudon sik. Dadi kula baleni malih. Allahumma illam akun, ini dalam kitab tasawuf. Cara berpikir begini. Fikih itu kan misalnya gini. Dia tahu delok cah wedok atau tahu pacaran. Terus tobat itu satu, mencabut dari dosa itu. Dua, berkomitmen tidak ngulang lagi. Terus tiga, itu tertanam terus di otak kamu, di hati kamu sehingga ada ingin ngulang lagi. Sekian aturan. Oke, itu baik ya, dalam disiplin ilmu itu baik. Tapi kata orang-orang tasawuf itu begini. Andai kan tobat itu butuh syarat, maka Umar tidak akan tobat. Apa Umar tuh hidayah itu istighfar sih? Coba orang-orang kafir kan raro istighfar. Coba sekarang Umar itu tuh hidayah itu malah pas sampai niat mateni adik. Singkat cerita Umar itu kan mau bunuh Muhammad. Innahu sobe. Ini kalau ya tentu dia nyebut Muhammad sama. Aina Muhammad? Innahu sobe. Mana Muhammad? Mau saya bunuh. Dia itu bikin aturan baru di Quraisy. Setelah dia bawa pedang mau bunuh Muhammad karena dilakopi sobe. Sobe itu yang keluar dari agama konsensus ya, sobi apa? Terus ketemu di jalan temannya, kamu mau kemana Umar? Mau bunuh Muhammad? Ele-ele wong Quraisy, dia punya ajaran baru. Lalu apa mata ini Muhammad? Adikmu saya katut Muhammad. Nah, ngono urusi si adikmu. Singkat cerita Umar itu mau ke adiknya. Ketika di adiknya ternyata di mbek bojone itu belajar surat Toha. Umar pas di pintu masih belajar di ruang tamu. Toha ma anzalna alaikal Qur'an apa litasqa illa tadhkiratal liman yakhsha tanzilam mimman khalaqal arda was samawatil aula ar-rahmanu 'alal arsy nangis semua. Ma hadza biqaulil basar, tidak mungkin seperti ini karangan manusia. Dan Umar menjadi tobat. Andai kan yang dikatakan orang fikih betul, gak ono wong iso tobat karena nggak ada permulaannya. Syaratnya tobat kudu istighfar sih, ini ra tau. Istighfar. Syaratnya tobat kudu deprok sih, ra tau deprok. Makanya ilmu tasawuf itu penting untuk menjaga konstitusi bahwa Allah lah yang memberi hidayah kita. Lah iya umpama tobat itu syaratnya ada muqaddimah. Paham nggih? Resik-resik istighfar se. Lah apa Umar tahu istighfar, tahu resik-resik. Makanya kita jaga konstitusi ilmu itu kita jaga. Kalau ini ngomong tauhid ya seperti saya ini, persis seperti saya ini. Tapi kalau ngomong syariat ya seperti yang dikatakan fikih dan semuanya sama-sama benar. Sehingga ulama-ulama kita ya kadang ngedikan fikih, kadang ngedikan tasawuf untuk menjaga tadi ini sama-sama konstitusi ilmu. Ya itu kan, ya sudah seperti itu, harus seperti itu. Ya sekarang gue ini loh, gue ngaji Nashoihul Ibad, apa ada yang terbersit kayak ngaji apa? Enggak pernah. Baru kayak utang akeh bingung ngaji, baru kayak bingung. Jarang mau ngaji berdasar seneng, hampir gak ada. Pemenang kuburan, nah, gak ada wong sumpek gak payu. Baru kayak ada wong sumpek kuburan. Ah, akhirnya kuburan sedilu-sedilu wong ngaji. Kok kula barang nak ziarah ya mau setengah jam. Tapi wong bingung lah, takut muteng mriki pinten-pinten tigang dinten. Alamat ya, Pak. Lah bantu niki temu digantos kuburan. Niki ngopo kula utang kula kuat. Pokok salah sati ayam wis. Alamat. Napa? Alamat. Ora usah mbok takokno, wis mesti ngono akeh-akeh. Nah wong normal ya setengah jam, suwi-suwine 2 jam. Iku mergo ambek deres ora perkara ziarah. Pun eling-eling. Terus sehingga ana ayat laula anta darakahu ni'matum mir rabbihi lanubidha bil ara'i wa huwa mazmum fastabahu rabbuhu faja'alahu minas sholihin. Nabi Yunus sing kekasih Allah wae untuk rahmat yang mergo campur tangane pangeran. Ora perkara Yunus iku bener. Jenenge nabi kok tindak gak pamit itu salah. Sampai Quran ngredaksekno abaqo, abaqo iku minggat if abaqo ilal fulkil mashhun fasahama fakana minal mudhadin faltaqamahul hutu wa huwa mulim. Jadi Allah sendiri gelari Yunus itu wong sing minggat. Lan orang sing dikritik, disalahno mulim itu disalahno. Malum itu disalahno. Wong nabi kok dakwah rong tuntas wis mutung. Mutung minggat. Nabi kok mutung lah, sira nabi terus piye? Wes. Mutung. Barang melok kapal, kapale ape tenggelam zaman dhisik wong jek para pangeran. Nak ana kapal ape tenggelam, pikirane ana sing wong minggat. Diundi. Diundi kena dekne. Jare wong-wong kapal belah-belah, ampun jenengan dibaleni malih nak mrobot jenengan. Baleni ada ping telu teken dekne terus. Akhirnya dekne tahu diri nyemplung dhewe. Dadi ana nabi diundi men kalah. Barang nyemplung wong dekne piye-piye nabi kekasih pangeran. Pangeran ya unik, nabi lah ya dihukum. Iku pangeran. Tapi ora tega, mulane penting kekasih pangeran. Bar kekasih pangeran salah sithik-sithik ra apa-apa, sing penting kekasih. Warung nyemplung napa segara diuntal iwak. Jare wong-wong sing iwak paus atau sing iwak opo wis padha ra roh. Kula bolak-balik matur, penting jelas kayak iwak teri wis mesti. Mungkin sedeng. Bareng diuntal iwak, si iwak nun mbok iwak paus pokoke sing gedhe. Dek niku cita-citane mesti tok. Iku bedane kekasih pengiran ora. Saku matilah sementing dalam keadaan maca tasbih. Akhirnya maca tasbih. Subhanak la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadz zalimin. Gusti pangeran namung jenengan kula niku wong sing zalim. Zalim maksud zalim Nabi wong rung dikongkon minggat, rung dikongkon hijrah kok napa? Hijrah. Abaqa iku minggat. Malaikat itu ya rapati pinter, tetep pinter pangeran. Mulane ra iso malaikat pinter kok pangeran ya ra iso, tetep malaikat itu rapati pinter. Malaikat matur pangeran lucu, ya Allah, nama ini saya kenal tapi kok remang-remang, koyoknya tapi saya kenal. Mergo biasanya kan wiridan yang masjid kan jelas. Iki wiridan tapi di jero iwak, iwak ini jero segoro, cek peteng. Terus jawab pangeran, ya iku kawulaku Yunus. Wiridane saiki lirih, mulane kira kenal. Mulane malaikat yo ora sedetail pangeran. Mulane kes penting kerjasama iku mbek pangeran. Malaikat ku gampang. Mulane jare dawuhe ning hadis-hadis iku ana wong maca wiridan iki dawuhe pangeran ansaitul hafadzata, maka malaikat pencatat tak paringi lali. Lah do busak-busak dhewe. Tapi ora wiridan iku, mulane rawan dia kecatet. Aku duwe, mulane kaya aja iri aku. Aku duwe wiridan. Sing jaminane apa? Ansaitul hafadzata, nanti para pencatat dosa itu tak paringi lali. Nah, kowe ora makome anut aku duwe ya. Ora ngarat ijazah kowe. Wah. Tak bapak asik ngene fasik. Ngene sebelinge ra karuan iki ijazah ngono ta, Pak. Dua. Wes nek ora bakal tak kei. Masuk kok swab pira-pira ora bakal. Ora iso, regane pira ora iso iku. Ora iso. Sekali aku untuk ilham ke pangeran wis wayahe hak diulang. Paling gue mati lagi tak warai. Singkat cerita terus Allah ini wiridan singkat cerita. Wiridan itu barokah. Sampai terus Nabi Yunus didhawuhi malaikat, kowe saiki wis dititahno pangeran iwak sing nguntal kowe dadi masjid. Jadi perasaan dekne ning jero iwak iku ning jero masjid. Itu Nabi. Jadi cita-cita terakhir PK pundut itu maca tasbih. Padahal dalam keadaan dia disalahkan Allah karena tadi minggat tadi. Minggat sedurunge diperintah. Ini masih pakai bahasa Quran. Abaqa itu maknanya minggat. Karena tidak bisa dikatakan hijrah. Hijrah itu kan sesuatu yang terpuji karena tidak mendapat izin. Paham ya? Kalau Rasulullah ke Madinah kan hijrah karena dapat izin. Memang ini tidak bisa dibahasakan apa? Hijrah. Makanya Quran bahasakan abaqa ilal fulkil mashhun fasahama fakana minal mudhadin faltaqamahul hutu wa huwa. Apa kata Allah berikutnya? Ini resep. Kenapa saya ngaji di sini tak tutup dengan tasbih. Malam ya tak tutup dengan tasbih. Sore tak tutup dengan tasbih. Kata Allah, "Falaula annahu kana minal musabbihin, lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'atsun." Kalau saja dia tidak membaca tasbih, pasti saya hukum dan dia terus tertelan oleh ikan itu. Intinya penyelamat dari semua kesalahan dia adalah membaca apa? Tasbih. Makanya itu sirinya. Kenapa anak saya tak beri nama tasbih? Saya dulu bilang ke istri saya, "Wes ben anakku mbok piye, wis eling-eling jenenge tasbih." Karena apa? Ya itu tadi. Sudah akhirnya dia baca tasbih terus ikan jadi masjid. Nyaman deh. Baru dia mulai nyaman karena dia merasa perasaannya di masjid, ya sudah happy saja. Happy dia di masjid tadi, perasaannya beliau di masjid. Tapi tadi malaikat kurang pati paham. Remang-remang terus takok, dijawab itu Yunus. Yang penting dari semua kata kunci itu adalah akhirnya Allah ngendikan laula an tadarakahu ni'matum mir rabbih lanubidza bil ara'i wa huwa madhmum fajtabahu rabbuhu. Jadi kaya apa wong iku salah, kaya apa wong iku bener, hakikat sing tok ning gone manusa adalah namung fadhole Allah. Mulane nek ana fikih terlalu mensyaratkan amal itu ya syariat. Dan itu harus kita dukung. Jadi kita butuh nopo? Syariat. Tapi kita juga butuh ilmu hakikat. Ben ora iman mbek amal, ora iman mbek ikhtiar. Kok nek iman yo bahaya. Piye-piye cara hakikat la haula wala quwata nopo? Illa billah.